Lah iki mbok kon jajal apa ya iso muni to, Mbah? Delok to, pecot kaya ngene iki apa iso muni, ra enek pucukane iki lho. Ya panggah iso muni. Iki lho pucukane. Lah iki nyembunge piye, Mbah? Lah iki gur mbok kei pucukan ngene tok, ora mbok warai carane nyembung. Gorene, kok nyambung ngono ora iso. Carane nyembung iki gampang pol. Lah karo sampean ora sampean warai carane nyembung pecute iku. Lah, carane nyambung ngene. Iki pucukane iki engko digandeng dadi siji. Lah, pecut sing arepe mbok jajal iki pesenane Mas Satrio Utomo Bendol saka Sumatera Selatan. Wis langsung carane nyambung lho, Mbah. Nah, carane nyambung iki bolongan iki dilebokne rene. Plek. Nah, iki sampean sawang pucukan iki dilebokne rene. Nah, iki kan wis menyatu dadi siji. Wis, kono ndang jajalan. Lah iki sembunganmu rusak tenan apa ora to, Mbah? Wis to jajalan kipat-kipatno tariken sak rosamu. Baik, iki mang pecute ya enek jenenge to, Mbah? Iya, enek jenenge. Piye sambungane? Rasa apa ora? Lah iki mang tak jajal ya penak, Mbah. Nah, berarti kan ya aman.